jogetan lagune DJ siap. Oke. Santai. Lagune apa? Sing apik. Ayo. Bojo loro. Angile cah. Bojo wis 5. Apa? Sing lagi viral ngono lho. Tobruk. Iya. Pindho samudra pasangkang tanpa wangenan tresnaku mring sliramu sayang cayaning demek. Siap DJ Mas, DJ. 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 Sing ngene urung. Kowe jare mambu MC di siarno. Bintang tamune. Ya mosok MC macake ngene. MC jaman nu kok. Sik. Angel men MC. MC kuwi kamera kalapa. Walah. Gegerem. Ngene. Tatonan. Tato matam kono. Kowe iki loro-loro apa? Panu, Cuk. Siaran. Siarno. Selamat malam dan selamat berjumpa. Malam ini di desa Gunung Digi. Gunung tercinta, Bapak Kapolsek, Bapak dan Ramil dan tokoh-tokoh pemuda gunung. Malam ini akan kedatangan bintang tamu artis kondangnya Jawa Timur, Kediri. Kalau bukan Mbak Niken Salindri, dikasih jalan, cinta damai gunungan jangan sampai tahu. Gelut. Oh, Rasido. Tak bodoni. Santai. Satu yang malam ini di Desa Gunung akan kedatangan bintang tamu multi talenta. Udah pernah masuk di layar kanggo meme gabah. Layar televisi. Kanggo ya pernah masuk di layar televisi. Udah malam di. Malam bengi. Kok apa wis mulai kok. Malam minta. Siapa dia kalau bukan Mbak Niken? Lidri. Siap bro. Wong siwa bisa lahong fisira wiri suhung popija dikilar tribudaya wow pop ame saheo pop ame belalang kopo siap makan nasi kalau malam memek susu perawan enak era karuan susu rondo enak era sapiro si poli si kamu halo cae mi iso inaho weha tabrut selamat malam dan selamat berjumpa dikasih jalan malam ini akan kedatangan bintang tamu artis multitalenta. Santai minta kameran Bu Ayah. Kasih dikasih jalan, terima kasih bunga sosial, terima kasih bro. Terima kasih bunga sosial bro. Muga-muga panjenengan panjang yeswa Bu. Terima kasih
Cuman terima kasih matur suwun. So terima kasih bunga-bunga sosiale sing maringi saweran didongakno rezekine akeh bro. Ndi Bang? Duwe? Iya. Munggah. Iki sing teko gak niken Salindri malah kok. Iki sing teko niken Banci. Wap. La dalah ya Allah. Susung gatel apa ora? Torene. Otake. Ngene mbok nggo ngrumati ya. Ini mbok nggo ngrumati anakku nrimo dadi banci. Ya ampun. Ayo. Gagake. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Damai.
Diajeng gandrung manis mayu. Kamas Panci Brojonoto. Dina iki ora ana wong bagya mulya kejaba aku antaraning sliramu. Sakwising dibinayangkari Rama Prabu Amiluhur. Sliramu bisa kelakon. Bisa sumanding dadi garwanipun Kakang wong ayu. Pancen leres pangampika panjenengan dalem Kamas. Sasapunipun kula menika dados garwa panjenengan. Rumaos pingas sanget ngaten. Rumaos bagya wuyung sang kula ngaten Kamas. Muga-muga wae guning pun Kakang lan sliramu urip bebrayan. Ing wisuwe ora ana watu sandungan. Isa lestari widodo kalis ing sambikala. Ing kono ora ana engguh sajroning atimu. Priya sak liyanipun Kakang ya wong ayu. Kamas Brojonoto Kamas. Diajeng gandrung manis. Sampun ngaturaken Kakang. Sinaosa wonten priyam bagus. Ingkang badhe kesaken kula Kamas. Kula menika boten saking kenging kalih piyambakipun. Tresna kula menika lair batin kalih panjenengan Kamas. Diajeng gandrung manis. Apa sliramu kondo sing tekan semono? Mergo sliramu bisa sumanding karo pun Kakang. Ana ing sak jabaning kasabyan ing kembar. Ana wong bagus rupane diajeng gandrung manis bakal engguh pasrahe undangan aku. Menika boten Kamas. Kula tresnani namung panjenengan Kamas. Tenan. Kula pinten sing jagat raya menika boten bias. Kejawi Kamas Panci Brojonoto. Lair batin diajeng gandrung manis tresna batin marang pun Kakang. Lair batin ajeng kula tresnani kalih panjenengan Kamas. Matur banget Gusti. Kekarane wong Kamas Panci Brojonoto Kamas. Ingkang kula surke kantos Kamas. Kula tansah sumandhing kalih panjenengan. Kabeh mumpun Kakang durung percaya lamun toh diajeng gandrung manis durung bisa lan ngimbangi sepiro toh gedene rasane tresnaning diajeng gandrung manis marang pun Kakang. Rupa bisa kena
Manis. Napa panjenengan sampun catet to kula menika laris batin tresnani kali panjenengan dalem. Ya, pun kakang saiki wis percaya laris mutin batin. Sakwise diajeng Gandrung Manis imbangi sepuluh gedhe rasa tresnani diajeng kula. Diajeng Kula Kang Mas. sawetara teman-teman anyar slirapulan pun kakang. Dina iki pun kakang menetrke salira sawetara marang diajeng Gandrung Manis. Kita kersa berjalan terus ngaten. Kula menika namung nyuwadaken kemawon. Kaya ngono, ndak ciriake. Ayo diajeng. Monggo Kang Mas. Sajak enak lan penak anggoning Kamas Panji Brojonata sesarean ana ing Gilampang kok menawa saking akeh pakaryan sing lagi wae diayahi lawan Kamas Panji Brojonata nganti anggone sarean enak banget. Neng aku bakal juga ben suwe ngerti yen to sekadanging bangun suwan ana ing kasastriyan pangapunten Kamas Panji Kamas Panji Brojonata monggo kula aturi Loh, Yai bangun. Yai bangun kadangipun kakang wong bagus. Kowe iki ya wis gedhe tuwa paribasan. Wis ngancake tataran kadhewasan, saya-saya kowe wis duwe bojo. menika Kok kowe teko ning ringin kembar ora ngerti wayah. Umpama kowe kangen karo pun kakang, mbok ngerti wayah to. Umpama sliramu ra isin karo pun kakang, mbok iya kowe isin karo mbakmu Gandrung Manis. Lho. Kamas Panji Brojonata Yai bangun. pangapunten dalam sadering kula menika ngrumaos lepat menawi anggen kula ngadhep wonten ngersanipun Kamas Brojonata Ya, boten ngertos wayah ning sedaya menika kula badhe matur wonten ngersanipun Kamas Panji Brojonata matur perkara apa Yai bangun? ngenani bab anggen kawula bebrayan kalian diajeng Galukcandra Langgonmu bebrayan karo garwamu sekatajan apa? menika Kang Mas kula menika nembe kemawon temantenane enggak Ya wis weruh pun kakang. kedahipun kula menika nemoni bagya mul Heeh. ning sedaya menika malah kosong Kok bisa? Kang Mas Brojonata kula badhe caos pirsa yen to garwa kula Galukcandra Kirana wedal sak menika linggar saking Taman Tambak Boy Bojomu sekata jilang.
bojo Sekataji. Lho bojomu kok ilang kok ora roh kowe, Ora weruh. Babar pisan kula mboten mangertos. Kang Mas, ninggalipun garwa kula Galuh Candra Kirana mboten pamit dumateng. Para Bancedi ugi sami mboten mangertos. Ora weruh lungane bojomu. Mila saking menika Kang Mas, niat anggen kula ngadhep wonten ngersanipun Kang Mas Brajanata. Ya, Kula menika badhe caos leres lan botenipun. Mbok menawi kemawon diajeng Galuh Candra Kirana kuwi wonten ing kasatriyan Waringin Kembar. lah kowe teko nang papan Waringin Kembar ki wau. Pun kakek lagi wae sumanding. Lagi turu karo Mbak Imu Gandrung Manis. Nembe kemawon panjenengan menika sesandingan kali Kang Gandrung. Lho ora beda karo kowe ae bangun, pun Kakang yo nganten anyar. Sing sak mesine nganten anyar iki lombaning samudraning asmara turu karo bojo Menika leres ning pangap sak ngertos kula anggenipun Kang Mas Brajanata sesarean wonten ing tilam pagulingan boten saribet kali Kang Gandrung Manis. Panjenengan menika tansah kaijinan Kang Mas. kowe aja waton bisa ngucap lho. Bubar wae pun Kakang iki turu karo Mbak Imu Gandrung Manis. Kok ijen-ijen piye? Jajas. Jajas Gandrung Manis. Oh, malah ditinggal iki pinto jajas. Jajas. Ukuran yo ora ono. Mboten wonten. Lajeng mapan di Kampung Gandrung. Nek ngono bojo ora yo uga ilang iki. Ugi liya. Lumrahe silang iki wujud bondo donya. Nek ora bondo donya kewan sapi pedhus kae. Iki kok wong kok ilang. Kowe teko ning Ringin Kembar barengi praptamu kowe teko ning Ringin Kembar Mbak Yumu ora ana. Ya iki Kados dadakane bangun. Kowe ninggalake saka kasatriyan Tambak Boyo mergo kowe goleki bojomu sing lagi ilang. menika leres. Kowe sowan prapta ning Ringin Kembar, kowe goleki bojomu Sekataji. Sakwise kowe teko ning Ringin Kembar, bojoku Gandrung Manis uga ora ana. Lah iki nek ngono aku duwe kapitalan lan gedhe Pak ndak waktu marang kowe bangun. Ilangi Gandrung Manis sangka Panji Asmara bangun. Waduh Kang Mas. Panjenengan ndak mau kados ketika masukan. Yai, senajan toh bathukmu ora ono kancane aku bisa ngilung lan maca. Najan toh dadamu ora ono tulisane aku bisa maca. Ilange bojomu kowe teko nang kene iki, kowe kepen golek ijole Mbak Ayumu Gandrung Manis supaya kowe bisa lakon duwe bojo meneh gantine bojomu Sekataji. Boten kados mekaten Kang Mas. Sakniki kula kalih ibreng jawet pinarasa serkupasan. Kula boten gadhe raos yen to kula nyingetaken kaliyan Gandrung Manis. Apa malih kula kepengin sanget darbeni kaliyan Gandrung Manis. Bangun! Rama Prabu Amiluhur wis ngendika lan dawuh kabeh putra Panji Nggala. Besok saking Sri Rama Prabu Lembu Amiluhur kang slira minangka ngleser kawibawaning Rama Amiluhur. Ning tumindak lan pakartemu jejemberi kowe nglingsir saka paugeran ing wong bebrayan. Saiki kowe gelem ngaku apa ora? Kowe golek ijol Mbak Yumu. Mbak Yumu kok delikke, kowe rewo-rewo teko ning Ringin Kembar, iya. Kula boten nyingetaken Kang Gandrung Manis. Piye? Boten nyingetaken. Ora ngaku. Kowe kok tak ibarat padha karo maling.
Ora jenenge mali kok ngaku. Ngaku ae papunjane kebak. Kula sepisan gawe kowe gelem ngaku lan wujudke karo aku Gandrung Manis. Saestu kula boten ingetake kampung Gandrung Manis. Nggih. Kula boten mangertosi kematian kula. Kowe ora ngaku. Kowe ora ngaku. Boten ngerti. Bangun. Tumindak lan bakal timulan lakonmu jejemberi. Kowe iki daun ratuning jenggala maneh. Nek kowe nyetrek lan lakon sing kaya ngene. Apa ora bakal ngringsemake asmane Rama Prabu Hamilpur nek ana kedadian kaya ngene ya bangun. Kula kedah kados pundi melih. Awet kula boten ngertos. Anesipun kampung Gandrung Manis termasuk bojoku. Gede pandakwaku karo kowe ilange bojomu kudu golek ijon. Lho, aja nganti aku tegel mentolo karo kowe. Nek kok delike mbok delike nyang ndi? Mbak Ayu Gandrung Manis, paling kira pun Kakang. Pun kagak diseneng-seneng atine pun Kakang. Murgo lagi wae dipinayang kari Rama Prabu Hamilpur. Ora beda kowe. Kula sampun matur makaping-kaping boten sanipun kamaturajunan. Menawi to kula boten nyingetake kali kampung Gandrung Manis. Kowe tetep uga. Kowe tesah awal perkara iki. Mas bojo. Nek kowe awal lan nutupi sekabeh tumindak lan bakatimu. Ing Jenggala ringin kembaran kan Mbak Boyo. Bangun Brojonata ora dulur. Iki. Mangkel wong bojone ilang golek ijol bojone wong liya. Ora rikala semono ora kudu sanding karo kowe. Ning apatiku durung marem. Ala mentok durung lakon juweng-juweng karo bangun. Mergo bojoku ilang Gandrung Manis sing tak tresnani. Bangun! Bangun mandeg kowe bangun. Bareng dawuh kula paman lembu amiluhur. Padha becik anggon ya lenggah. Sarta sowan ana ing ngersanipun paman. Pikantuk pangestu panjenengan anggen kula marak ngabiyantara boten wonten aral setunggal punapa paman. Namung sungkem kula katur. Ndak tampa ndadekake syukur naning tunggal. Nanging ngono Gunung Sari. Janur gunung kadengaran atuh sangga ing praja Kediri. Lakon rumarap ing sawenane ngersanipun paman. Iki satemning kang slira kuwi tindak langki. Apa ana kawigaten misan gawe kang pun paman bakal mundhut kadya parang kabar ana ing praja Kediri. Paman, sedaya pagesangan wonten ing Kediri ketingalipun katone Juraya-raya ayem tentrem boten wonten menapa-menapa paman. Boten benten kaliyan Jenggala. Syukur kegawa entuk pamujinipun paman anggon mapan ana ing negara iki. Kaki Nusa. Bisa nggawe pun paman bakal mundhut pirsa. Apa ana kawigaten sing bakal silaturahmi pramudhanipun paman? Ijih paman. Anggen kula ninggalaken praja Kediri. Estunipun kula badhe sowan wonten Jenggala sapinanggih dumateng kadang kula
Kang Mbok Sekartaji. Jalaran sampun sawatawis dangu kula menika mboten sapinanggih. Kula kapang sanget, Paman. Kapang marang Mbak Ayumu. Sing saiki dikersake marang arah kamu, Rejana. Kados Ya pun Paman Ramai. Kok menawa sawantara suwi ora nate tuwi ana ing negara iki. nanging Paman wonten sak tengah margi kula sapinanggih kalian prajurit-prajurit saking Udak Sepayung ingkang dipun pandhekani dening Klanopati. Mung piyambakipun badhe nyuwun Kang Mbok Gandrung manis, Paman. Bupati saka Kabupaten Udak Sepayung sing dipandhekani marang Klanopati. Kula saha jalaran menapa Kang Mbok Gandrung manis wedal sak menika sampun kagungan garwa. Nggih menika Kang Mas Panji Brojonata ngantos dadosaken pasulayan Paman sedaya para prajurit saking Kediri ingkang kula kanthi sami kathah condang kula kalah Paman. Mundur sangka madyaning peperangan. Panji Gunung Sari anggonira matur durung nampung nanging kesaru marang swaning putraku Inu Kertopati yu Panji Asmara Bangun mula sawantara sira aturaken Mangestuaken Panji Asmara Bangun tinimbalan kula Bajra. gelak laku miyak sagung para sentanganing pojokan podhongan ora beda kaya dene kabujung sawijining kewan kang sengaja mangsa marang sira ana pikir Kula badhe nyuwun pengayoman wonten resanipun Kanjeng. Kula nyuwun pengayoman Bajra. bakal nyuwun pengayoman marang resanipun Rama kaki bangun ora kurang-kurang goning pun kakang ngayomi marang sliramu cilik sira ndak gedheake bodho ndak pinterake pepuntaning saiki kowe wis akhir dewasa saya wis mengku sawijining piyayiwan la yo kene siramu kepondho sing kaya ngono Kanjeng Rama. Kula badhe dipun percaya kalian Kang Mas Panji Brojonata Kanjeng. bakal dipercaya marang kadangmu Panji bangun bangun ayo tanggep jojoan terbau ijen polojen kebalat murang toto kowe Rejana kowe bojoku kok colong kok nggo ijol karo bojomu silang asem kowe Rangga Rejana to Rangga ke pusaka Rama Prabu kowe kuwi sawijining satu nanging yakin munggah ing pendapaning praja ora duwe trap sila ora ngerti sangyaning para prajurit mewah saka kurungan padha ngadeg dilajikan ngagem liganing pusaka kowe bakal merjaya kelawan bangun pangapunten Rama Prabu menawi toh ingkang putra mboten gadhah trap celuang kanggo dumateng Rama Prabu Amilhur jalaran sedaya kala wau kula mboten kuat ngampah hawa kalekson kula ing pengajap bangun badhe kula pateni arep pateni nggih sadurunge kakon Rama kepengin mundhut pirsa apa to kaluputaning bangun nganti muntap atimu ing pengajap bakal surpati Rama sampeyan saged nyalahke kula saged mawon ning sampeyan mboten ngetos perkasipun king menapa kok kula badhe mateni dhateng Kyai Bangun jalaran Rama salah lan luputing Kyai Bangun sampun dipun gendong sampun dipun kebet dipun indit luputing Bangun paribasan katebus apa wae ora bakal bisa mulih marang aku bebasan luputing Bangun wis dikempet
wis diintip. Apa kalane, Bang? Rama, bojo kula Gandrung Manis dicolong bangun. Gandrung Manis? Nggih. Wendo Sawantara, lagi iki aku ngerti swasana ing Jenggala Manik kadang antarane kadang ora padha rukun perkara bocah wadon. Niku putra sampeyan sing sampeyan agul-agulke. Bangun. Kasihan kula Kanjeng. Ora susah Rama Mindon gaweni perkara iki. Apa bener kowe nate tindak ana ing Wahringin Kembar? Nyidra wujuding Gandrung Manis. Yo kene, Kak. Kanjeng, kowe mongko wis duweni garwa ya Garuk Candra Kirana. Lho kok mentala-mentalamu nyingetake Gandrung Manis garwaning rakamu Panji Bojo. kula badhe caos pirsa wonten sanipun Kanjeng. Menawi to kula rawuh wonten ing kasatriyan Waringin Kembar menika leres. Ning anggen kula sowan wonten ing kasatriyan Waringin Kembar Kanjeng. Kula menika badhe nyatitekaken terus lan boten ibu. Kok menawi kemawon garwa kula Garuk Candra Kirana mapan wonten ing Waringin. Nanging Kanjeng, sasampunipun kula wonten ing kasatriyan Waringin Kembar, Kang Mas Brojonata nembe kemawon sesarian wonten ing Kilapat. Ingkang dados perkawis Kang Mas Panji Brojonata kaijenan boten saribet kaya Kang. Kaijen be. Wah lagi turu karo bojoku kok ijen. Wasem kowe. Tak lerek lampung. Aku ki sapa? Nggih, sing butuh daturan karo kowe sapa? Rama mung kepengin mitrang marang bangun apa bener lan kleru. Kalamun nyidra marang garwamu. Kula mun kadung mangun kalih bangun mo. Apa wis rampung tak garpan? Kowe meneng. Meneng. Bangun. Nggonmu tindak ana ing kasatriyan Wahringin Kembar. Kowe kepengin mitrang marang rakamu Panji Brojonata. Yen ngono, Garuk Candra Kirana uga anes. Menika leres. Antarane garwane bangun ilang, teka teng Ringin Kembar iki badhe njaluk ijol. Ijol bojone kula mo, kula lagi ngaten anyar, kula sing seneng-seneng kare bojo kula. Lho bojo kula dicolong nggo ijol bangun. Ora mbiyen ora saiki kuwi Brojonata. Pripun? Oleh giting karo bangun. Bangun ki menggalihake bojone sing ilang saka ing kasatriyan Tambak Boyo nganti tekan ana ing Wahringin Kembar. Kuwi mung kepengin goleki marang garwane. Lho kok kaya ngono pantakwamu? Nak bangun kok gak po nyidra marang Gandrung Manis, nak ngerti suasana marang Panji Asmara. Aku Rama, niki lho, sampeyan ampun mbanci mbanci lajar kalih putrane sampeyan. Nek bangun salah, nggih salah. Bojo kula ilang mo, bojo kula ilang lho mo. Garwane sini gara nyawa. Ya, sadumo bacot sing nyari bumi. Napa mulai kok dijawab dirasani kula belani nganti mesih getih. Brojonata, nggih, Rama durung nate wanci-wanci. Rama senajan anake mak tumpuk-tumpuk Panji. Pun Rama ora nate mujo marang sepotan kakang. Mula sumurupa. Nggih, nek ana lelakon sing kaya ngene iki, Rama terus kudu piye? Aku bela marang kowe. Rama sampun dados paugeranipun Jenggala Manik. Boten mawas garwa putra lan kadang. Ya, ananipun mun kawula. Sapa luput badhe nampa pidana, gedhe labane bakal nampa ganjaran. Saking bangun kula anggap luput nggih dipidana. Sadurunge aku paring pidana marang bangun. Nggih. Ing kalenggan iki mbok ana sambung raketing. Ilangi Gandrung Manis lan ilangi Garuk Candra Kirana. Wonten menapa? Wonten Jenggala. Ing Jenggala Sawantara wae lagi esuk.
Isro sangka tumindak ing Bupati Pudak Payung nganti tuhake perang Jenggala Manik lan ing Kabupaten Gresik. Aturing Gunung Sari wong sangka ing Pudak Payung bakal njaluk gandrung manis. Nyuwun garwa kula gandrung manis. Dari Gunung Sari, kowe nek ngomong aja celumetan mitra-mitri lho. Tenan. Ngendikane Rama Prabu Amiluhur, nek wong Pudak sepayung teko ning Jenggala, karepe arep njaluk karo bojoku gandrung manis. Sedaya kaya wau leres. Menapa kados putus rekawisipun? Nika Kang Mbok gandrung manis badhe disuwun tiyang-tiyang saking Pudak Sepayung, Kang. Tenan. Saestu Rama. Jumbuhake barang aturi kusan. Kuwi bener. Alamun Bupati ing Pudak Sepayung pangajak kepingin andar beni karo kelawan gandrung manis yo garwa. Wong Pudak Sepayung keparah setan. Kula rumaos lepat menangi bab perkawis menika. Mila saking menika Kanjeng. Niat kersa kula miras kula badhe kupadi kali Kang Mbok gandrung manis. Sisan kula badhe kupadi garwa kula kerja. Akhir panjiasmur bangun lelakon iki sangka murtating rakamu Panji Brojonata mongko wis tetelo lan kabupatine nek pancen kang sira kepengin koyo marang garwamu lan gandrung manis mengko yen wis ketemu marang rakamu kowe jaluk pangapunten. Yai Kulisan, Joglogan Mas. Aku njaluk pamit. Aku bakal ngupadi garwan. Gunung Sari paman Lenggo Amiluhur aja mung kandhet samut. Rakiten warisaning prajurit saka ing Jenggala Manik kinarya Racak Durjana sing mitra marang sing gandrung manik. Kados. Kepareng nyuwun pamit, Paman.